Wonten cerita naminipun Sayyid Abdul Aziz Ad-Dabbah mingkibari awliya il maghrib wa ulama il maghrib. Niki dilahirakan keadaan ummi ngantos ageng ummi layak rak walayak ketub boten saged moco boten saged tulis. Sayyid Abdul Aziz Ad-Dabbah sak derenge mbai niki kapundhut niku pun pesen kopiahku iki sok nggokno Abdul Aziz kengken nyuka aken ting Abdul Aziz sing isih cilik kengken nggokno lho ndelalah mbai sedo kopiah niki mboten enggal dipun paringaken dumateng Sayyid Abdul Aziz ngantos sekitar yuswa tigang dosa lagi diparingaken dinggo subhanallah barang dinggo ni kopiah niki langsung ketawis wilayah ilmu ni teko kabeh sampai ulama-ulama sing wektu zaman sakmono niki tesih ragu kemawon apa bener Sayyid Abdul Aziz niki alim apa enggak nak guru tapi apa alim ulama rombongan beto pertanyaan sedoyo ditangklet noting Sayyid Abdul Aziz sing jengene pertanyaan niki mboten wonten sing dimaukufaken atau mboten dijawab niku mboten wonten dijawab kabeh pertanyaan fikih pertanyaan hadis tafsir sedoyo komplit heran sedoyo ulama niki kok bener jare wong iki ummi la yaktub wa la yaqra kok iso jawab masalah-masalah sing muskilah tanpa mikir wonten sing tangklet Sayyid Abdul Aziz yo napa jenengan kok saged ngerti nak hadis niki sahih niki hadis maudhu niki dhaif Sayyid Abdul Aziz jawab hadis iku nak sahih ambune wangi ngoten kok nak maudhu basin jadi niki pun mboten dimustolahi pun mboten digoleki rawine sapa mboten pokoke kapan basin ya maudhu ya tepak lah niki lho jenenge wali nggih ngeten iki kapan ana wong dadi wali mesti elmune dadi kathah otomatis